rembulan le sing awe padang bulan padange kaya rina rembulan le sing awe ngelingake aja turu sore rene tasritani kanggo sepo monggo sore rene tasritani kanggo sepo monggo sore padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe ngelingake ojo turu sore dene tak critani kanggo sepo mengko sore rene tak critani kanggo sepo mengko sore Allahumma sallim ala Maulana Muhammad Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin As-sadama Billahi sholatan Daimatan Dawami murkilani sholatan daimatan dawami murkilani zaman kepungkur ana zaman buntut-buntutan esok rame-rame rebutan ramalan zaman kepungkur ana zaman buntutan rame-rame eso luru ramalan wong tuwa loro kundur ing ngarsa pangeran anak putune kameramu rebutan warisan anak putune rebutan warisan Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Katon burine wong tuwa loro anak putune rame-rame boten warisan anak putune rame-rame boten warisan
kepiye? Apa nih sing kepiye iki apa nih? Kowe kemayu tenan to we? Lep. Kudune sing kemayu iki mak endang ora kowe. Aku nek jejer mak endang. Heeh. Ketularan. Ketularan. Oh. Nek jejer Andes, aku ketularan. Oh. Ora kadane mencolot-mencolot wae. Piye, Mak? Heeh. Ora aku ketularan susah. Yo. Piye, Mak? Ya Allah. Dewe ketemu meneh. Salam sik to. Yo. Salam, Mak. Heeh, salam. Salam. Oh, salam kanggo warga. Warga endi? Lep. Mbah, nggih. Mugi-mugi panjang umur, Mbah. Amin. Dilancarkan rezekine. Amin. Sewu, Mbah. Kok melu kenes kowe? Hah? Kowe iki budi gasar ya melu Iki kenes. lho, aku nek jejer iki, aku kenese dadi. Kowe mau bukti ngeteh apa? Ora. Waalaikumsalam Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Sapa? Ora. Bojone turu. Oke. Lho. Oh. Wis tangi. Wis tangi. Ora tak kira mah bojone melu montolan. Nggih. Padha, Mak. Piye, Mak? Aku nang kene rapati apa dhe, Mak. Oh, apa lho kae? Oh, putra lo Bagas. Oh, heeh. Nek aja meneh bakule milung. Kalau bakule milung. Oh, kae sing nggo topi. Ana kae lho. LA. Oh iya. Oh iya. Heeh, bakule beras. Mak, Ya Allah. tinggal sebengi. Dijoget dhisik. Joget gesek. Yo mesuk ngono. Rasa luweh, Luweh, Mak. Wingi gek nang anu Toban Sari ngasih bengi, Mak, ngasih jam 2. Ora apa-apa, ngasih esuk. Alah, Mbak kau padune lerak tahajud. Oh, toko dipol ki. Kolo-kolo. Oh, ya, sikan. Banci kondang. Weh, apa weh? Apa kuwi, Mak? Ambu. Wadah susu ki apa? Oh, ya bener. Pinter berarti ngono. Ya pinter wong mulang tik. Ya ora. Wis. Ora Pak Bas. Wis. Siti kok. Ora oke. Ya lagune apa? Yo ora Siapa gasik. Iki mi wong enem kuwi, Bang. Wong 8, Bang. Ya 8. Ngene iki. Wis sowan yo. Ora melu kok. Apa? Ayo. Ayo bro kanca warono ngaruana rukun Islam yaiku 5 sahabat loro rukun kang siji Isuasira kelawan hati Kabeh pindone lakoni solangan kabeh talune bayar zakat kabeh bakoso noe ulang Ramadan terima kasih kabeh terima kasih lamun kuasa Asal
dong dari pangeran. Rapi tenan nih. Ya lah ya. Ya ora, ya ngerti wong wingi melu latihan kok. Kepiye? Bedone? Heeh. Jogete anyar. Heeh. Maaf ae, lur apa? Ayo jogete anyar. Heeh. Nek kuwi mah kok nganu lab. Kaya kethek tulup ngono. Yo arep-arepan sik. Ora. Lab. Ora aku wae. Siap ora gak? Nyangga iki labnya. Yo siape ala Bu Guru. Jal, ala Bu Guru. Ya Allah. Rada mundur sithik. Masuk Pak Eko. Ora. Ya wis. Siap sik. Oh. Yo. Heeh. Halo. Wah, aku dadi isin cengok. Nyet tak mlebu ya, Mbak? Aku tak mlebu. Cengok ku panganan apa? Kalau singkong. Oh, gedem-gedem ya. Kesek kira tuh macak ngono kuwi. Heeh. Dek napa? Oh, kayak nganu di senene bojone stroke. Goblok dadak. Heeh. Atrio cuwel kan ilang siji. Yo, ayo berganja. Latihan semuanya. Ayo, Mak, sampean. Ora gas kaya ngene kan. Aja omong. Ayo. Ayo, Mak. Arep-arepan sik. Hei, latihan semuanya. Ada berdepan. Ya. Apabila barang Anda ketinggalan, jangan jadi Allah, kayak mesti TK nyogok kae. Oh, ngene dibit-bit, ada bedanya. Bolomu to. Bolomu. Heeh. Iso. Awak kan ada bedben. Aku disunting. Iki cedhaki men krungu. Yo. Wajib bae lanang wadon lurung ilmu wajib bae lanang wadon lurung ilmu ojo liret durung rusak bodomu ojo liret yen durung rusak Robiku asale aku ora. Lemare kok ngono piye? Ha iya. Contoni ngono. Contoni kono ngarep dhewe. Sip. Yo. Wajib kain. Ngawur meneh kuwi. Masa iya Mbah Kaum sing kudu medhun. Lep. Kowe ngawur kok ditiru kok, Lep. Bani aja. Wajib kain lanang wadon lurung ilmu wajib kain lanang wadon lurung ilmu ojo liren yen durung rusak bodomu ojo liren yen durung rusak bodomu
maring sembayang Namung sunat nulungi paring sembayang nulungi paring sembayang ayo nabi kuasa lea gawe wanda nabi kuasa lea gawe wanda namung sunat nulungi maring sembayang dinamung sunat nulungi maring sembayang nulungi maring sembayang yo iki sing kliru iki kono apa kono loro-lorone apa sik tak takoki sing kuwi nafas kiri apa kono kan kita bala mau takon ngawur ditiru kok ayo piye to masa Ciro lupat mong sih lanang jiri kok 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 kono tekan kene kok dadak ngejak wong limo iki gak pede iki apa lho wah kemana nek kuwi Subaba kemana tenan gak kemana jajal ora iki sing ijen bae dadak linggo bareng kok oh iya ngadeg tau iki kok ya kuat-kuate ngadeg terus ngono lho iya iki ngadeg lho iki wah Jaldi ngono sambil iki jam 12 kok jam 12 kan titi ombak mau iso gasik kok iso gasik oh iya ora mung janji sapa bro iki gak curhat ya Pak tresnaku bakal kabukti oh asik amung sira yai Dewi kusumbaning ati Pindol Raksari wawayangmu katon dendam tak cocok tanpa atas tanpa Sinawanging netra pancara irnanda maruta atipe sadrone nolo mosane rasa kerasa lir samudra agawe adepe raka lan sukma Dewan neng asmara kekitung puja ketulunga marang jatma kang kataman pronto
maring ana daya lepindo sartula para nyawa anggakan tresno ora mung janji tresnaku bakal kabukti amung sira yai Dewi kusumane ati Indol Larasari wawayanku katonen data soko tanpa atas tanpa sayang sinau ngindutro mentoro kasyo paruto masih yudhone sinyari Akawe ademe roko langsung yo dewane asmara kaki tebuso yo tulung sarang jalma kang kataman pronto maring ana daya lepindo sartula ora nyawa agrakan rela sikat yo bang ora mesti aku bakal kabukti aku siraya dewi kusumane ati Indol Larasari wawayanku katonen data soko tanpa atas tanpa sayangan ora mung janji tresnaku bakal kabukti amung sira yai Dewi kusumane ati Indol Larasari wawayanku katonen data soko tanpa atas tanpa Tresnaku Aku udah megang nek rek suwe-suwe. Tenanan nih. Pak Sendul. Dengarke maklum. Sik. Yo maklum. Wah, iya to. Yo maklum mau judo. Ah iya. Sapa nak? Oh, kelep. Lep judo apa kowe? Oh, kowe iki didarene berarti jan golek. Piye. Ayo, aku mau apa kowe? Judane sisi ning kono. Kae nang arep kae. Ora gelem syukur ya. Yo. Ayo apa terus? Apa? Mak, terus apa? Aku ora. Ayo kae takoni kok. Oh, Woi! Woi. Hei, terus apa eh? Woi. Hah? Apa kuwi? Ayo. Apa kae? Turangga kadir wae. Lah joget piye? Yo, ya tak nyanyi sama joget. Ala kadir dir, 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 ala kadir dir. Stop. Suruh kodok.
Iki model anyar iki lenyap iki. Sik. Kesambet nendi? Apa guntur ngono apa? Kelek celurut. Jebule. Apa kuwi? Sing cetha ngomong kuwi. Ayo. Rada mepet sikine. Mafailatona mafailatona mafai. Assalamualaikum ya minal anbiya ilahi. Mafailatona mafailatona mafai. Assalamualaikum ya minal anbiya ilahi. Mafailatona mafailatona mafai. Mafailatona mafailatona mafai. Assalamualaikum ya minal anbiya ilahi. Ya Irfani ronce kembang, wangine mubyan ku bilang, ojo sira mengamengong, diturut gawe pangeran. Ya Irfani ronce kembang, wangine mubyan ku bilang, ojo sira mengamengong, diturut gawe pangeran. Monggo langgae kang sakeca urip pirane alam donya, kowe kuwi ora kena semoyo. Ngelamu iku ayu kaya Rita dari Mau didosa Indonesia Barat ya. Ngawur. Kowe tanggung jawab lho. Oh iya kok. Kepiye ta, Le? Ya ora. Wong sing ngate sampean kok. Wis asing kabeh wonge. Pian tanggung jawab. Trotok ngono kuwi lep-lep joget. Ayo. Iki wae. Nyanyi. Nyanyi yo. Kadung kaya ngene saiki piye karepe. Oh,
Caklet, ini tak kenal lho. Kathok kula ana gedhange lho. Eleng sesuk main lho sampean lho. Alah padha dhewe. Ora ya. Ya profesional. Ya iya. Heeh. Piye? Mak, aku njaluk sedaya